Rasa-rasane bojomu ki ndak Lho, penak. sampean ngomong Eh, sabar toh, sabar toh, sabar. Kowe arep ngopo? Lho, kok bojoku ora penak ki lho. Ndek iki lho penak tak jajal aku lho sewengi ndek pindho. Ora. Loh, kowe ki tak bener nih. Lah iya aku iki Sing rono. bener ki, heeh. Aku iki rono lawangmu ora nek bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo, bojoku ora Lah enak. kok ngengkel lho sampean iki ya. Wong sing rono ki aku kok ngengkel nyang apa to sampean? Terus piye-piye lek menurut rono piye? Lah iya, lawange ora nek bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapakne? Tak foto. Aku ki dadi dulurmu wis suwe. Hello Kitty. Aku dadi dulure Mas Eko ya wis suwe. Eh, lagek. Urung enek setahun. Eh, Mboten. kowe kelebak. Kelebak. Kowe kelebak. Lho, mboten. Suwe. Ben biyen dadi apa? Diunggahke derajatmu saiki malah kan hei, kowe dadi apa? Dadi apa? Ben ngapa? Sik, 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 sik. Nyapa? Masa bojone carik tangane posing kaya iki. Oh iya. Ora. Eh, goblok. Diambut. Kowe ulu. Sigrak kepenak. Kompak lagune ning ora kompak metune. Sebabe Lagune kompak metune kaya perang ning gone jalur Gaza e. ngopo? Lah kene dador-dador. Oh iya, ngoten niku bot-bote memeriahkan suasana dalu menika. Siji memeriahkan karo ngedu banter ndi contonge dagelan karo mercon. Iya. Ah, nggih, Mas. Matur nuwun, matur nuwun. Ditimbali Salam hormat, nggih. warga masyarakat Candi, Mas. Amin amin amin. Ayo. Salam hormat, salam takdim kula kagem sedaya para sesepuh pinisepuh ingkang lenggahi dalu punika boten kesupen lan kadalumpen sedaya jajaran Forkopimcam Muspika sedayanipun ingkang lenggahi dalu menika insyaallah kasengkuyung warga masyarakat Candi dadosaken nikmat lan manfaat dalu menika anggenipun gelar ringgit pacuca. Iya. Ridho lan hidayahipun tansah mayungi warga Candi pinanggihna barokah kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma. Amin, amin. Wah, Iki Mas Eko. 4 tahunan loh Mas Candi iki, Mas. Masya Allah. Jadi saben 4 tahun mesti diadakan pagelaran wayang. Saestu, saestu, saestu. Ya. Kula ya ming meling siji, jing-jing jing-jing melih dicedhakke panggung. Napa? Wah, dan dandane teng mriku munggah ora umum. Mriki Mbah Carik kok. Wah, Mbah Carik sesuk goleke pinggir nggon kene lho panggung wae. Mlaku kok kono kene iki genep 2 jam lak anyang-anyangen. Oh ya ora no. Bangsane. Umpamane yo awake Kula dhewe. ngeten Mas Eko. Nggih. Piyayi ngriki, piyayi candi. Niku kenging dipun wastani piyayi ingkang bijaksana. Sebabe Loh, tata tertib dalam menjadi tolak ukur penonton. Ini menjadi acungan jempol mendapat apresiasi dari Ibu PLT Bupati Ponorogo. Mula tepuk tangan kagem masyarakat Candi. Ya, wah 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 hebat hebat. Ngoten Mas. Penjenengan pirsani kaya ngeten iki, krika lenggah. Heeh. Masya Allah teng Ratal Mas, Mas. Iya. Wih, turu niku teng telecek niku. Ya menikmati lewat layar kok pripun. Nggih, jangan kaya modelnya kaya ning rumah sakit. Ya. Kae lho, Mas Kluthuk, mbok melu-melu omong lho. Niki mboten iso omong mikir dalane kaya mbuh niki wau lho kula. Wong Mas Klitik le omong druwili kaya ngono kok. Sampeyan Omong Mas, kok omong menang. omong. Dina iki panjenenganmu ditimbali dening panjenenganipun ingkang ngamengku gati Heeh. Bapak Jumino. Jumeno. Ah, Jumeno. Iya. Bapak Jumeno, Bapak Lurah. Kempalan kajet kalian warga masyarakat. Leres gumeleng nyawiji. Heeh. Anggenipun ngestreni bersih desa. Desa. Eh jajali. Napa sing sampean omongne tentang bersih desa? Ora ngisi-ngisini lho. Aku karo Mas Eko ki ya. Lah aku ngomongnya bersih desa, mau wis sama ngomongnya ket sore mau kok dadak aku mbok omongne ya. Loh, paling tidak ada penekanan bahasa no. Ora mek saya tapi panjenengan juga ikut di dalamnya. Ngono lho. Ya ngeten lho, kula niku lek trimo desa Candi. Ini satu kebanggaan bahwasanya walaupun 4 tahun sekali ini terlaksana. Sing penting warga masyarakat Candi ki ora lali karo budayane awake dhewe. Alhamdulillah. Nggih. Mergo asor luhuring bangsa gumantung marang kabudayan. Apalagi saya itu susah nun sewu nggih Mas. Kula niku begitu walaupun kula niku jarang mriki nggih. Nggih. Begitu kula teko mriki kula gumun lho Mas. Sebabe Candi ini bisa dinamakan salah satu desa sing gemah ripah loh jinawi, tanahnya subur. Kok iso sampean roh ngono iki kok? Apa saka ngisor ndelok tetanduran? Aku mau teko rene lagi begitu aku mau munggah rono ya. Iki mau ndak masalah. Nggih. Begitu munggah ning panggung iki saya itu baru melihat bahwasanya kesuburan. Daerah Candi, Desa Candi itu bisa diutamakan, insya Allah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Indonesia. Alhamdulillah. Ngono. Dadi lemah iki subur ya, Mas. Subure ra umum lho. Titik Buktine, Ah, Mas. titikane apa titikane? Saking subure, nun sewu lho. Rijinge tukul gedang le ra Candi. Iki duduhne bahwasanya Kuwi sajen. Iki terop dincepne rene ditempleki gedang sak tundun ki karepe kanggo sesaji. Wong Jawa ora ninggalke jawane, sing ninggalke tata krama subasita anggon kejawene gedhe. Tak kira lek rijing tukul gedang iki mau. Rumah aku kok. Kowe iki marai sing mbok sawang ki ora kok ndelok kahanan sing ngene iki kok. Dadi aja nyalahne gedang, Pak. Gedang ki sasmitane muga-muga insyaallah warga masyarakat Candi sakwise ngeneke pagelaran ing dalu menika, gedang menika gegayane oleh pepadang. Oh. Apa sing Dadi dijakah dening warga masyarakat Candi insyaallah bakal diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Hebat, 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 hebat ya. Lah, inggih menika gedang menika gagayan ingkang pinaringan pepadang. Oh. Iya. Sedaya menika oh. Pak, wapuk iki. Gedang niku gegayuhan ingkang saged Gegayuhan insyaallah bakal oleh pepadang. Oh iya. Dadi pagelaran ing dalu menika iki ora mung ndelok hiburan tok, ning tirakat. Jarene para winasis tirakat paling abot ki ya mung melek. Dadi sedaya menika tirakat. Muga-muga tirakate kabeh warga Mekat Candi ing dalu menika oleh apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saiki yen sampeyan iso Loh. mengartikan gedang oleh pepadang. Loh, nggih lho. Saiki desane Candi iki. Apa? Candi menika saka tembung can menika nun saka tembung nun sewu lho, Pak Eko. Nun sewu, Pak Eko. Sik can. dulu tak mikir dulu, tak mikir dulu ya. Iya. Iki Mas yo piye-piye masyarakat Candi iki masyarakat sing cerdas. Iya. Can menika saka tembung candak. Candak ki kecekel. Tegese apa sing dijangkah, apa sing disuwun insyaallah bakal kecekel. Menungso kang urip ning alam donya ki sing disuwun apa to? Sing dijaluk apa to? Sing dijangkah apa? Sing dijangkah ya kuwi urip ayem tentrem. Ayem tentrem ki piye to? Ayem tentrem ki keluargane ayem, warga masyarakate ayem. Internale oleh, eksternale ya oleh. Weh. Jerone entuk jabone Jabone ya oleh, Pak. tembunge bahasa Inggris. Nggih lho, Bos. Tembunge bahasa Inggris pripun? Eh? Tembunge bahasa Loh, Inggris. kok bahasa Inggris nyapa to jane gitu? Wapu Kula ya. terus Mas Lidik nika. Kuwi ngengkel nyapa to jane iki ya? Jabone entuk jerone Loh entuk. iya, menika bisa dinamakan bahwasanya masyarakat sini bisa menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Ini yang dalam pelajaran itu bisa dinamakan simbiosis mutualisme. Wah, saling saling menguntungkan. menguntungkan. Masyarakat yo cedek karo pejabat, pejabatnya insya Allah yo apa nuruti apa sing dadi masyarakate. Ya ampun. Ndi? Ndi menika saka ketemu ndi, ndingkluk, Pak. Wah. Wong kene iki sugih ora ndangak yen nun sewu. Sugih ora penak malih. Ora ndangak, sugih ora malih, nang tetep ndingkluk andap asor, ora seneng pamer dodo. Niki wong Candi, Pak. Masya Allah. Loh, Kepala desane Bapak Jumeno. Wis mulih wonge. Mulih. Oh, urang Nyapa Mbak Lurah kok kiai. kesusu kondur apa ya mungkin. Mbah Lurah pucuk pimpinan desa kok kondur ki ngapa kok iso kok kondur? Ya Mbak Jumeno. Ju menika jumeneng. Jumeneng ki lingguh. Lingguh dadi bapak kepala desa. Jumeneng ki berdiri. Eh? Jumeneng ki Lah berdiri. berdiri lah ya bar lingguh terus ngadeg. Arepe lingguh to, tibake udunen terus ngadeg. Ngerti nggak? Eh, kowe iki nek pinter ki aja cepet-cepet. Pinter ki alon ngono lho. Aku lek tak kalem-kalemku goblokku teko ngono. Jumeno. Jumeno menika jumeneng. Bapak Ngadeg dadi ke bapak kepala diesel menika. Bapak kepala desa. Bapak kepala desa sok kalau yo ngurusi diesel barang. Pancen jenengane Loh, iya. senengane nandur brambang kok. Nandur brambang ki Kuwi nggih diesel, nggih setrum, ben tikus ora kesetrum. Juki jumeneng ngadeg. Jumeneng asta dadi lurah ki ora gampang ning angel. Apa meneh ning desa dalam lingkup kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Nek nggone kota dipilih oleh bapak wali kota. Ning nek kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Jadi alhamdulillah Bapak Jumeneng itu dipilih oleh rakyat. Amin. Insya Allah apa yang menjadi kepentingan rakyat dikembalikan untuk rakyat. Alhamdulillah. Jumenengi ngadeg. Nggih. Terus me Menangi menang. Wong dadi lurah ki golek menang ora menang golek menange dhewe ning insyaallah tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Walaupun sekarang program pemerintah pusat itu banyak, MBG yo enek, Koperasi Merah Putih yo enek. Ning beliaunya ora golek badi untuk kepentingan sendiri, tapi untuk kepentingan untuk warga masyarakatnya. Nyatane prasaja. Prasojo jujur tuh penting, Pak. Sederhana. Sederhana. Gawe klambi suwek sithik Buak, diguwak. Pak. Celana suwek sithik diguwak. Diwehne wong. Songkok suwek sithik di Diwehne wong. Iki mau mbayari sampean. Enek dhuwit 20.000 suwek, wah disolasi, Pak. Niki Pak. Kok ndak diwehke wong? Sik payu. Oh, Iya. Jumeno. Jumeno. Iya. No ki noto. Noto warga masyarakat itu yang selalu diutamakan karena jadi bapak kepala desa, bapak kepala desa. Kowe iki contongmu ki mbok ra ngisin-ngisini to. Jadi bapak kepala Sing desa. bener ki bapak kepala desa. Bapak kepala desa itu selalu mementingkan kepentingan masyarakatnya. Dan sudah terbukti bahwasanya Pak Jumeno niku sampun ngasta dua periode. Dua kepemimpinan Dua berlalu. kepemimpinan. Lho nggih lho, Bos. Insya Allah iso ngancik Lho saged lho. Lho iya lho. Wong ki lek nuwun sewu, dadi lurah ki lek gege mongso, urung ngantek sak periode diduk nek karo masyarakate. Kuwi tergantung kebijakan. Kebijakannya. Iya. Dan cara kepemimpinannya ono ning desa, Pak. Dan tapi Pak Jumeno lho, terbukti Pak Jumeno, gitu Pak Jumeno. Ndi wong ya? Kowe iki kok nggih Pak Jumeno endi wonge kok iso. Oh, Jumeno. Pak Jumeno ki sik teng wingking jagongi tamu. Lho, Ngono. Pak. Bener. Ya ora? Mula Loh. dalam internal manajemen ki ditata, Mas. Penting, Pak, apa meneh koyo Pak Carik. Nggih mboten? Nggih. Pak Carik iki Pak lho. Yohan. Pak Yuhan. Garwane burik iki. Kan yo Burik contongmu ya sok. Wong garwane ayune kaya ngene kaya sok. Wis to ayu kok dadi bojone Carik. Kuwi malah lek diceluk malah ngisin-ngisini. Ngopo? Pak Carik lek nyeluk piye? Ya Pak Rek. Pak Rek lek bojone Bu. Burik. Lah, burik. Iya. Ya ora, Pak. Iya, Lah, iya. Burik menika lho sewu. Eh. Aja mbok burik. Hakine bojomu ya saiki dadi bendahara desa. Nah. Ayo. Iya kowe malah kena. Ayo. Lagi kan burek, lah bojomu dadi bendahara. Saiki Bojoku dadi bendahara desa lek nyeluk bedes bojoku iki. Kok iso? Lho iya lho, lah lek sekretaris desa nyeluk apa? Sekdes. Bojoku bendahara desa, nyeluk napa? Bedes. Lah, bojoku celuki bedes. Angger budal iso no, sugeng enjing bedes. Bedes. Ora masalah. Lah kok bojoku nyari. Tapi no lho Pak, niki kula niku salut kali warga Mekah Candi. Pripun? Walaupun Pak Carik ngasto dadi carik, ning garwanipun Bu Carik menika ora mung lingguh tok ndelok tontonan wayang bengi Wah, niki. tenan. Ning tetep berpartisipasi ikut meramaikan pagelaran wayang pada malam hari ini. Sing jenenge ngono ikut Loh. berpartisipasi. Iya. Ya lah. Ya lah. Tiba ora cakemku ta cakemku. Aku ketularan kepala desa kuwi. Iki penting lho Pak Eko. Iya. Puri sebagai seniman oleh Tole Yohan sebagai carik. Carik. Itu seperti prinsip hidup saya. Pak Eko seniman garwane PNS guru. Guru. Ini harus diutamakan. Ngono. Dadi aja sampai seni sok kalau enek to segan sing lanang seniman, sing wedok seniwati kayane mlumpuk. Ku lek tanggapan lek sepi merongos kabeh. Oh iya. Iya. Iya ora, Pak? Ah. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati kayane mlumpuk. Iya lah. Yen Kuwi oke lek pas tanggapane rame. Ah. Lah lek sepi, eh. Merongos ya. Terus sing dibadok apa? Iya. Eh? Jajal lek pedomamu piye? Loh, saya seperti jenengan, jenengan dalang garwane PNS. Mas Puri iki sinden garwane ya Pak Carik. Carik. Iya. Saya itu sebagai komedian. Eh. Kula niku dadi dagelan. Eh. Bojo kula ya nyambut gawe ning pemerintahan kota. Apa? Tukang Niku copet apa? Loh, dadi Wakatibda. Apa kuwi? Wakil kepala. Iya. Lho, wakat ki wakil kepala. Bojo kula. Wakil kepala. Nggih. Wakil Sik, sik. Ning gone apa kuwi? ning gone kantor kabupaten. Kok wakatibda ki apa kuwi? Wakil kepala penitipan sepeda. Menika bojo kula. Wakatibda. Layakno anake sing terakhir iki ndase kaya pentil kae. Nyapa kok wakatibda? Aku ki yo mikir. Wakatibda. Apa enek wong parkir kok gawe wakatibda ki apa enek? Parkir ki nek kepalane Pak, nek ketuane. Lah nek garwane Mbak Puri gajinya jelas, garwane Mas Eko gajinya jelas. Lah bojomu tukang parkir. PNS iki lho gajine piro? Eh? Pol yo 7 juta. Nggih. Nggih lho mboten? Nggih. Nggih. Bojone carik. Pol yo mek piro Pur bojomu? Pur? Ora. Ya 6 juta ya mek 8 juta. Nggih mboten? Bojoku lho menika lho. Parkir. Walaupun parkir, Pak. Menika saulan, Nggih. menika hasile menika 21 juta, Pak. Lho lho. Parkir ki. Parkir. Lho nggih. Lho. Lho, parkir ki ana undang-undange lho. Lho, iya. Nek ora ana apa karcise kae ya ora iso lho Yo liya. nggae karcis tapi golek ceperan. Lho, kok nganti 21 yuta, Mas? Nyolong helm, Mas. Numpukne karo helm-helm. Ini tak kandhani. Awake dhewe iki Tapi terus konangan, Pak. Nyolong helm konangan, akhirnya dipecat, ora dadi Wakatibda. Dadi napa? Akhirnya sak menika nyambut gawe, nuwun sewu, menika. Menika wis di kalangan khalayak umum, ibu-ibu sampun pirsa. Ibu saya, bojo kula menika sak menika pegawai Bank Mekar, Pak. Weh, eh. Bank Mekar. Mengembangkan koperasi berarti. Nggih. Ah, untuk bagian humas, hubungan masyarakat. Dudu. Untuk mantri-mantri, Gak. Tailor, Dudu. pelayanan masyarakat. Senes. Lho, bagian Mekar ki apa dudukane? Bagian asok, Mas, ben minggu. Oh, arepe golek silian ya. Dadi dipamerne. Mbok panjenengan ini sekali-sekali merevisi siapa yang diajak. Napa? Lah, nek ngeten iki lak ora nggawa asma panjenengan to. Apa tuman wong diunggul-unggulke entek-entekane njur anjlok ngeten iki? Tapi lek digunakan yang baik mungkin ya apik lho, Mas. Ah, mboten iso, Mas. Wong niki omongane niki ngarep penak, mburine bleset tok. Karo meneh bojomu kok gampang golek silian nang Mekar iki, kok nggih apa to? Lho, nyapa ngurusi bojoku sampean? Mergo aku ngerti, dek iki bojomu ki ning omahku. Lho, nyapa ning omahku? Wong aku ndek ning omahmu ya ngono. Eh? Aku ndek iki ya dolan sampean. Bojomu ki dek ning omahku, bojomu ora penak. Ngono lho. Eh? Nalika bojomu dolan ning omahku ki aku weruh bojomu ora penak. Lho, berarti mbok rasane. Lho. Kok merasane piye to kuwi? Lho, bojoku ora enak. Lho, seto di laras sik. Lah iya lho, kok ora bojoku lek ora penak iki lho. Pripun? Mergo saka golek pinjaman kreditan ning Mekar, dek kan dek ning omahku. Lah iya. Ya tak rasa-rasane bojomu ki ndak Lho, penak. sampean ngomong apa? Sabar to, sabar to. Sabar. Kowe arep ngopo? Lho, kok bojoku ora penak iki lho. Ndek iki lho penak jajal, aku lho sewengi ndek pindho. Loh, Ngeten lho, panjenenganku nek ngendikan ditata saestu. Piye? Ora penak iki piye? Ngene lho. Karepmu ki ora penak ki. Bojomu ki mikir suasana le nyilih ning kreditan Bank Mekar kuwi mau, wadul ning omahku. Nah. Awake ora penak. Oh, awake. Ah, oh. Lah, akhirnya bojoku mulih, wadul aku golek Pak Eko ora enek. Akhirnya aku dolan ning meh sampean. Oh. Aku dolan ning meh Pak Eko, ndelalah ki nun sewu. Oh. Lawange ora enek, bojomu mengo. Lah. Sik. Iki lho gedine lho, Mas. Sik, kowe iki omonganmu piye to kowe iki? Kuwi jane kuwi ganteng kopokne ya maksudnya. Sampean benerke Mas. Lah iya bener Pak Eko iki lho. Terus sampean Aku akhirnya dolan ning Pak Eko. Begitu dolan ning Pak Eko, nun sewu, kuwi lawange ora enek, bojomu mengo. Ngono. Sik to. Sik to. Piye bener nih, Mas? Bener nih, Mas. Sing bener ki lawange mengo, bojoku ora enek. Lah, sing trono iki awakmu Pakku. Lah iya ya awakmu. Lah iya. Kowe ki tak benerne. Lah iya, aku iki Sing rono. bener heeh. Aku iki rono, lawangmu ora enek, bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo, bojoku ora enek. Lah kok ngengkel lho sampean iki ya. Wong sing rono ki aku, ngengkel nyapa to sampean? Terus piye nek menurut rono piye? Lah iya, lawange ora enek, bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapakne? Tak foto. Rene. Rene. Lah kok angge Hello Kitty. Aku ki dadi dulurmu wis suwe. Hello Kitty. Aku dadi dulure Mas Eko ya wis suwe. Oh, lagek. Urung enek setahun. Eh, dulur nyambut gawe kuwi lak ra ngerti Oh ya, to. aku ya. Kula ki dadi dulure Mas Kluthuk nggih dangu. Lho, Lah, lek jenengan percaya lek karo aku suwi, percaya kecilik karo aku. Iya. Tapi lek dulure Pak Eko urung enek setahun, lagek. Oke. Kula niki wong serius, Mas. Kula niki wong serius, ra tau dijak guyon. Nggih mek teng mriki tok kula ngimbangi Mas kula Kluthuk njur nglenggahke panjenengan. Loh, mbok legahne wong Pak Eko ora iso lingguh dhewe piye sapa. Iya. Maksudnya ki nek wis nimbali wayang sing lenggah dalang njur enek dagelan, kuwi kudune ada sinergi tongkat estafet. Oke. Nek nggon candi bersih desa sing disiapke apa? Sound diunekno, panggung ombo disewa. Iki gamelan yo digelarno. Kabeh nimbali para warga, terus nimbali budaya. Lho, kurang mrene iki apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis kuwi lunas, rasa mbok pikir. Iya. Mula intine, Mas. Nggih, Pak. Nggih, Wis pokoke bersih desa ing dalu menika ing Desa Candi, muga-muga sedaya warga masyarakat menika muga-muga didohke bilahi, cedhakke rezeki. Lah yo ngono lho. Amin. Wis, ngono, Pak. Nanjake ya, Mas. Nyapa? Oke. Lho, ibu-ibu ada orang kono sakmene akehan kok. Ah, iya to. Iya. Kula iki, kula tak titeni. Nyapa piyayi-piyayi kene iki sik mendominasi dengan budaya tradisi. Karena ini ada walere niki. Loh, laru sak mene iki wis. Lho, Mau waler. apa waler iki tegese kaya apa ning aran, Mas? Ana unggah-ungguhe. Nah, ngono lho. Ya. Dadi kudu ngerti, iki ra kena disepelekke lho. Aja, aja, aja. Sinden ki arep piye-piye disawang nek jaman riyen, Mas. Nggih. Jaman riyen wayang kuno. Blencong ki ora enek sing gawe petromak. Sinden ora ngene iki, loro. Ning ngarepe tukang siter. Yo, Terus dipindah ning burine tukang siter. Sebabe apa kowe? Mergo kringete mambu. Wah, Ora, biasa aku. iso. Nanjake ya, Mas. Nggih, ngoten. Ayo anu bicare tak dijek ning ibu care. Sapa? Lho, ya Mbak Oh, iya. Puri no ben menghibur no. Nggih. Cintaku sekonyong-konyong kode karo kowe. Ayo sing bakal lembek, lembekku pancen super, resetor aspirator, yen tak pedhot sing ditopeng sirah. Cintaku sekonyong-konyong kode, San turung Wangi panjer, botol bensin seliter, motorku tater-tater, tak akhiri. Ayo tak jaluk Wes, saiki arep ngomong apa karo Bu Cari? Wis aku ora iso ngomong apa wong iki sing bayari Ning iki. mamae. Anu Nggih. Bu Cari, Sik, anu aku tak Nggih, Mas takon Bro. dhisik Bu Cari. Iya, Pak. Jenengan di sini ini kapasitasnya sebagai Bu Cari apa sebagai seorang waranggono? Kalau di sini seorang waranggono, Pak. Berarti yo enek amplopane no. Oh iya toh, Pak. Ya aku lek amplopnya tak kei. Lah sini Lek sing kok butune apa to? Amplop. Lah iya. Lah iya amplopnya engko tak kei. Eh, wis aja percaya karo kuwi dalang medhit dhewe sak Jawa Timur. Lho, wong ngopi kon bayari sing ngedram iki. Firasat buruk ya tadi, Pak. Oh, rumasaku kok. Bu Cari, Oh, berarti sampean ki kene ya, Pur ya? Nggih. Aku mau dandan ning omahe sampean kono ya. Nggih, Mas Ya, alhamdulillah. Bojone Pak Cari ki secara SDM, secara AQ, EQ, SQ-nya itu teruji. Asline mbiyen ya, si Yohan kuwi ya. Mbiyen ki mergo tresno karo Pak Eko, kuwi mbiyen seneng karo sindene kuwi kerep ndelok. Eh ngono. Biyen sing dhisik asline dudu Pur ya. Sinten, Mas? Sopo? Mbak Uji asline. Lah ya ora, bocah baguse kaya ngono mosok selerane tuwek iki. Eh. Wingko katon kencono, kencono katon wingko. Semakin tua semakin jadi. Loh, semakin tua itu semakin jadi. Iya. Malah enom ki nun sewu. Ragate akeh. Terus Iki lek ra skincare mo. Sing tuwek-tuwek iki ya nun sewu. Wedak Viva 045 campur wis cukup. Ayo ning lak perawatan mangsamu. Kowe ora percaya, bojone Cariki mesti secara dites. Pemikirannya itu luar biasa. Oh, ngono Cerdas, lho. Mas. Umpamane. Pamane iki mau. Nenano, nenano, neno nano ki tembangnya apa? Tembangnya iki mau lho. Wah, lah bojone Cari ya kopok. Cek, mati Mas ora kopokan. Sekonya ngoder. Nah, ngono. Iya. Aku iki masih dulur-dulur tapi ya konsekuensinya itu Wah, dikei to. Bener lain jawab lu diwenehi to. Iya, makasih ya Mas. Kudu apal lho soalnya basicmu Insyaallah, sinden. Ya, insyaallah. No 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 ne ne no ne no no. Ngerti aku? Apa, Nduk? Nyidam Sari. Iso ngono lho. Iya. Ngono lho wong iki kudu didelok. Iya. Iso ora kowe? Ora iso Iso, to. ngawur ya aku. No ne no ne Sopo ne kabeh? no na ne ne no na Ngerti? ne apa? Capek gunung. Iso ngono lho Ya. iso. Pinter bocah. Pinter aku. Iso lho ngono. Aku ya iso. Eh, kok iso? Iso aku iso mbok kabeh. No ya. ne no ne ne no ne ne no ne no ne no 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 ne no ne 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 no na ne ne no. Eh, lah kok bocare lah kok bisi. Apa kuwi? Ya bene to bene. Sruku-sruku bathok ya sok kalau mosok Iso ora kowe? pendengaran. Iso tenan. Iso iso. Ya iso aku pinter aku. Neme neme. Iso tenan. Iso iso. Iso tenan lho. Iso iso kenyek tuh apuk Jom di sini. Iso iso. No ne no ne ne no na no ne no na ne. Apa, Nduk? Anu, sore-sore padang bulan. Getok. Judule. Getok, getok. Sore-sore padang bulan. Iso kluthuk. Orang ngitung, Pak. No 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 ne no ne no no. Hei, aja cengengesan. Sing jelas ngono. Iso tenan apa ora? Iso iso. Lah ya kuwi. Lah iya. No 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 ne. Apa? Kuwi wong nyanyi klelep. Kowe iki nek tak omongi lagu ra iso kok iso. Ora iso ora gudel. Apa enek lagu? Lho, kowe didelok. Kowe ndok tak wehi dhuwit neh. Wis to, Omi lomo. Iya, Pokoke jawabane kudu bener. Tekek ya, Nduk. Tekek. Ya. Otok-otok unine. Tekek. Ya. Nggih, Cecak gede ning tembok. Tekek. Ya. Nyamuk senengane. Tekek. Ya. Nih Kluthuk, Oh. jawabane kudu Pak Jumeno. Pak Jumeno. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Ya. Pak Jumeno. Ya. Kosek to. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Nah, lurah Candi jenenge Pak Jumeno. ya. Sing dadi lurah Carik jenenge Pak Jumeno. Nah. Kowe duit karo Pak Jumeno milih ndi? Pak Jumeno. Ya wis kene kono ndang goleki Pak Jumeno. Wis kono. Eh, terno le, ben goleki Pak Jumeno le. Ndang mudhun arep goleki Pak Jumeno kae dadak Pak Jumeno. blangkonan ki ngopo Pak to? Jumeno 30.000 Pak Jumeno. Kok kon ngemis ta. Wah, ora mudeng no kok iso. Saiki digandrung Puri. Wah, lah, Oh, tak jak fragmenan iki. Iya. Ya, katresnan karo Jan Bu Carik jan. Ora apa-apa. Menika cocok. Menika Bu garwane Bu Carik. Terus? Menawi menika cilik niki Nggih. Pak garwane Pak RT. Masya Allah, iya. Menika garwane Pak RW. Alhamdulillah, iya. Menawi menika jauh rada gedhe menika. Iya, sinten, Mas? Garwane Pak Kamituwa. Wah, Oh iya. Nggih. kami tua. Nggih kalau Kamituwa. Lah menika Pak Bayan. Alah, alah. Menika garwane Pak Oh. Kepala Desa. Iya. Garwane Pak Camat. Nggih. Menika garwane Pak Sekcam. Wah, nggih. Menika garwane juru kunci menika. Nyasini kowe kuwi kok iso. Loh, entek iki sok ben ya sing ngurusi ya juru kunci. Justru malah wong ki lek penak derajate ning ilinga sok ben bakal mati. Justru malah sing ngopeni iki malah wong sing ngene-ngene iki. Malah pinteri juru kunci. Mudin kuwi malah pinter. Kowe kenal karo Mudin kene ora? Ora kenal kok. Juru kunci kenal Ora kenal. Lah lek pengen kenal mati ben didusi. Kowe cangkemmu lho. Mangsamu mbok kon mati sik apa doyan apa kok iso. Ning ra apa-apa, Nduk. Aku wong apik kok. Iya. Sok umpama mudinku ngedusi aku to. Nggih. Kuwi mesti batin. Iya, Walah, Mas Jo Klitik biyen dadi seniman, disabuni kon dhuwur resik. Iki biyen sedekahe gedhe karo wong apik, sabuni resik. Iki lak medhit ta? Nggih, medhit. Besok nek arepe wah kluthuk iki jan nakal ora mung nom-nomane. Nyabuni kok rai. Mulek mudun. Kok kene suwi, Nduk. Wok, wok. Yo iki sing nakal yo iki. Akhirnya aku tangi, sabune tak jaluk, tak usuk-usuk dhewe. Lah kene. Iya, tak usuk Bodo dhewe ya. sembrono Mas aku. Kowe ngawur kok kuwi kok iso. Ayo. Ya. Wah nyeromoh iki. Ayo. Pamintaku Nimas Sito Asih. Aku ngomong sampai melu campur sari JB malah. Atut. Omong ono cari kon ngalih sik. Bojone engko aku gandeng tangan pekewuh kok iso. Ngapa? Iki urusan apa? Lah terus Cari tak urusane. apa ya tenan? Apa ya tenan, Mas? Eh, Apa? biyen sak jeneng karo Puri ya. Eh. Hah? Karo aku. Masa bacane sebenarnya. Wes jar bocah iki wis cara urip ning Dal Bulur 2 minggu kompo tok. Aku endingnya ya kaya to, dadine kaya kowe saiki aku. Dadine kaya kayak sesuk nek cah, tak kabare cah. Wis diomongi. Ya. Atut runtut tansah reruntungan han. Iki lek awakmu wis nyawisi karo iki sok ben grup iki aja Hambang Rasa aja Kusuma Wardani. Pripun? Iki sok ben tak gaene jeneng grup Family 100. Kok iso lho? Kok iso? Dulur tok ya. Ayo mula ora kemana-kemana ngono. Ora kemana-kemana. Dulur piye ngono ya sik petung kok. Ayo, terusno Mas Kluthuk. Wah, watuk. Rek sik ya. Dulu eh. Ora apa-apa Mas Kluthuk. Neng Iya. kene iki milik umum. Iya. Tatanan nggawa tontonan nggawa tatanan. Bojomu lemu lho. Iya. Kualik lek sampean cilik bojomu lemu. Lemu. Lek aku iki kualik, aku iki kuru bojoku lemu. Lemu. Sebabnya Mas? Loh iya, dadi aku lek malam Jumat lho kaya lombok numpang ning tahu. Jadi ngerti ya. Ya penak karek bles ngono to. Saling melengkapi. Iya, saya. Kon ndi mau? Mbah. Kok teko kancane golek pangan dhewe-dhewe kok. Sok. Ing sarina sawengine. Wah, diambung tangane. Iki disyuting lho, Mas. Iya, sayang. Eh, aja rene. Wangi lungguh kono lho. Bene pancen tak pameri iki ya. Sayang, Iya, sayang. Sampan roh bedane apa lampu karo kowe cahaya? Enggak tahu. Bedanya ya itu benda, aku manusia. Kuwi nek bener ning kurang bener cahaya. Kurang benar. Yen Yang lampu benar kuwi apa? bisa madangi pagelaran wayang bengi iki, ning yen sliramu bisa madangi sakjroning atiku. Wah. Loh, puitis lho, puitis romantis lho Mas Loh, Bruno. romantis ki nek iki karo garwane ki Sinta karo Rama. Sri Depi karo Sanjay Dut. Ha iki wong loro sitok kaya penisilin. Penisilin matamu. Raimu kaya dumek. Ngono kaya nesu lho. Dilak Lah apa enek Mas kaya penisilin? Hei, kowe nek jiko iki karo garwane, nggon Malawapati Angkling Darma karo Setyawati. Nek nggon Ponorogo kuwi Denmase Brata karo Cempluk Warsiyah. Nek nggon Banyuwangi ana Sri Tanjung karo Sidapaksa. Lah nek terus iki karo sampeyan jajal. Ayo. Loh. Ayo delon. Lho kaya Kumajaya karo Komodo kuwi. Mangsane. Ora. Aku pengen ngrungokne suara. Rasa dianggap omongane wong loro ati kaya mangkono kuwi. Aku trawis loro ati kedhe ini kok. Terusno diajeng. Ayo. Datan kengga. Kapok kok kapan kowe? Untung bojone Dik Puri iki sabar. Aku iki tresno banget karo kowe sayang. Semanten ugi Ki engko kula, iso Kang Mas. kursi ijo iso mencolot ning das barang. Kula nggih tresno kalih panjenengan. Tenan lho ya. Saestu Kang Mas. Tenan lho ya. Nggih. Aja ngapusi lho ya. Boten Kang Mas. Aku iku uga tresno banget karo kowe. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba kowe sayang. Saestu Kang Mas. Iya. Lho, Nyapa? rasa-rasa nduk. Ngapa? Ketoke sing pojok wis greget-greget. Kae sliliten. Iya. Ora kono mangsane. Lamun adoh caketing ati. Angel lho geceng kok ngene iki ya. Kuwi nek ra cengkoke wong kaken kompor. Lah nek gembos tok isine. Beh, Jan. Tresno diajeng. Yen cedhak tansah wulat sida hasih tuhu. Sampan karo Pak Carik ditumbasne kendaraan apa, Nduk? Kula ditumbasne pickup Mas. Kaya wedhus iki. Aku kok ngendi-endi ditumpakne ning buri lho Mas. Karo bojo aduh. Ora. Wis sik kaya apa le? Kaya anu Mas. Aku ditumbasne pickup, lek nyandi-nyandi aku diusungi ning buri kae lho Mas. Karo bojomu tumpakne Ngono pickup. kuwi, mm. Tumpakne pickup. Tumpakne pickup. Aku nunut ya, Nduk ya. Tak kira arep ganti mbok tumbasne apa. Pickup ki dienggo ngemot apa? Wedhus. Ah saiki tak takoni. Jajali kowe ngerti wedhus to? Roh. Wedhus ki lak ana lanang wedok. Enek. Njur kene nek umpama berbagi cinta ngono nek sinisian utawa ndum rasa nek cium-ciuman. Iya, iya. Kuwi kepiye wujude wedhus ambung-ambungan? Ya mawon ngene lho. Ah, berarti ora ngerti ilmu kehewanan. Ngono ya. Apa, Iya no. Oh ngisi ngene iki lho. Wah ora iso. Lah piye? Wong ngambung ki mesti Nggone Lah, ning pipi, pipi. Nah, pipine wedhus ning ndi? Ning kene. Ah, salah. Lah, ning ndi? Pipine wedhus ki ning kene. Lah, kok iso? Wah, kowe ora percaya rono, jajal. Ngene. Eh, kowe madhep rene sik to. Ngene. Dan penak. Lah. Kowe lak ora tau ngerti to wedhus ambung-ambungan mbek. Gak tau, ya. Mesti madhepe rene. Yo. Mbek lah. Kowe ro wedhus? Yo. Wedhus sikile piro? Sikile papat. Nek wedhuse loro, Wedhuse loro 8. ora iso. Eh yo papat ping pindho 8. Wedhus iki lek loro sikile 6. Eh, 8. 6. Kok iso? Bar ambung-ambungan ngene, wis mangkring ngene dadi. Lah kowe ro wedhus nek arep ngejak piye? Taruh ta? Engko tak jajal tak tekok lek dul aku. Oh no. Pindo mimi Eh, lan mintuna Oh. ayo bareng Nimas anetepi wajib. Terusno diajeng. Sida asih Braya. Hei, Puri. Anakku Pulung Sari. Kowe ndak domo-domo ndak kudang-kudang wis ndak dauke marang putra adipati. Ya gene kowe entuk Pangeran Tirta Karna, eh. Wah, apa kuwi, Mas? Tirta Karna gundulmu. Apa kuwi? Tirta ki banyu, Karna ki kuping. Rumah sama aku ki pangeran kopoken ya. Apa Tirta Karna pangeran kopoken. Lah, karepku ya ben kaya toprak ngono to. Pulung Sari. Inggih Rama. Pulung Sari apa to, Mas? Pulung Sari anakku. Sampeyan dadi apa? Adipati Wijaya. Oh. Saka ngendi iki? Loh, Sik digolekne wilayahe. ya wis iki nggon pranatan ngono. Ayo, putraku Pulung Sari. Inggih Rama. Rama lak wis nate matur, aja nganti kowe cecaketan marang pangeran siji kae. Kae ora kena kanggo bebrayan ya bocah. Kula tresno saestu Rama. Tresno ya tresno nanging kudu sawang sinawang. Ngono. Kowe ora entuk. Yen kowe ngandel apa sing dadi ature ramamu kudu manut marang Rama. Kula sampun tresno saestu Rama. Nggih. Kula boten saged pisah Rama. Ora kena. Rama tetep bakal cukeng marang apa sing dadi piadeke Rama. Boten Rama. Heri. Nggih, Pak. Hei, Nggih. tunak. Hei, rene. Ora duwe tata krama subasita sopan santun. Yo gene ning ngarepmu ana Kanjeng Adipati. Klunah klunu. Yen pangapunten. Mbok anggep papamu aku. Yen pangapunten. Pulung Sari. Inggih Rama. Hei rene. Kowe kok ngecot iki nyapa? Hei. Ora gegijakan kowe. Sugih kendel Bondowani kowe wis wani nresnani putra adipati. Kula tresna sangat kalian putra putri panjenengan dalem. Piye? Tresna sangat. Balenono kandamu. Kula tresna sangat kalian putri panjenengan. Balenono kandamu. Kula tresna kan putri panjenengan. Aku ora setuju. Eh? Apa yo nganti aku kelakon duweni putra mantu sing kaya kowe? Ora ngerteni apa sing dadi kekarepanku. Ampun Rama. Wis kowe ora perlu melu-melu. Nanging kula menika tresna sangat. Kowe wong gunung, Nggih. lungguhmu dingklik. Ngombemu banyu blik. Eh? Lampumu ge ublik. Yo gene nresnani putrane Adipati. Kowe apa ora nyawang? Kowe rasa melu-melu. Rama rasa rujuk yen nganti kowe bisa sesandingan marang. Eh, ayo, kowe gelem ngalih ora? Kula mboten saged. Gelem bali ora? Mboten. Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Kowe gelem bali ora? Eh, Kula mboten. gelem bali ora? Suwi. Aja mbok weni welas. Rama wis ndauke marang kowe. Kula tresna Oh, sangat. kowe sing balik. Gelem sumingkir ora? Mekaten. Gelem sumikir ora? Aku dadi bapake. Piye to iki? Pak aku. Kok njaluk bapak Piye to? piye to, Mas? Karakternya pancen yo ngono, bapak iki Pulung keras. Sari ki ora disetujoni. Ya terus aku dadi bapake. Kowe Oh, bapak. sampean Bapak. dadi anune pacangane Pulung Sari. Oh sik jajal kowe Pulung Sari. Nggih. Kowe bapake. Lara kabeh bengi aku. Aku Mas. Oh nggih. Bapake aku. Kakang Mas, Adikku bocah ayu Pulung Sari. Rama mboten sarujuk. Kamangka kula tulus ing batin panjenengan. Graji ndase. Rokok. Adikku sing banget ndak tresnani. Inggih, Kang Mas. Ing papan kene aku minangka dadi sedulurmu sepuh, sedulurmu tuwa. Gantine Kanjeng Rama. Ing kamangka Kanjeng Rama nalika semana wis kapundhut anggone lenggah dadi adipati banjur diteruske marang rayine Kanjeng Rama. Njur saiki nggon pranatan ora duwe wicaksana, aku sing bakal genteni ramamu, Nduk. Inggih, Kang Mas. Inggih. Apa ya kowe didaksya marang Kanjeng Rama? Ganti ta. Eh? Inggih, Kang Mas. Kudune Kanjeng Rama ngerteni apa sing dadi kekarepanmu, apa sing dadi angen-angenmu ben kabeh kuwi iso ndadekke swasana sing kepenak. Rama mboten sarujuk, Rama duka. Kula malah dipendak siya, Kang Mas. Ditundung minggat, Kang Mas. Piye? Rama, kula ditundung minggat. Kowe tunduk mikir, aku sing dadi musuhe. Ceritanya kok ganti ngene. Yen samongso-mongso Kanjeng Ramamu teko, Samongso-mongso. aku sing baki. Yen nalika mbiyen Kanjeng Rama sing lairke kowe lan aku, banjur iki ora ana sambung getihe marang awake dhewe. Inggih, Kang Mas. Assalamualaikum. Bobo. Badhe dandani mebel. Lho, iki ora sing nundung minggat. Kowe Yo Kanjeng Rama, Kanjeng Rama iki. Sampeyan dipenehi kapitayan marang Kanjeng Rama ku mbiyen kon nglenggahi kalungguhane ana ing kadipaten. Yo gene Lah iya. beda ana ning kebijakane sampeyan. Eh? Lah ya aku mek ngetoni cah-cah gitu. Lah kok iki sampe tundung minggat, salah ae apa? Lupute apa? Ya ora salah jane. Lah gene kok buat tundung minggat. Ngene. Sampeyan biyen dadi apa? Diunggahke derajatmu saiki malah akal. Hei, kowe dadi apa? Dadi apa? Aja kemedhel sampeyan. Ayo, sampeyan arep mati piye? Ngene. Heh? Ayo ngomong kae adikku kok Ayo. mbok sia-sia. Heh? Eh. Salahe apa? Salahe apa? Ganti. Loh. Aku tak dadi Pulung Sari ya. Hei, Pulung Sari wedok. Ben aku wedok eh, wis kita golek aman ya aku wis. Di, Oh ya wis wis. dadi Pulung Sari aku. Kok ora tau bener Mas aku dadi apa-apa. Ya. Pulung Sari aku. Ramane, Kepiye bune? Anakmu saiki wis ora tau mulih. Waduh. Sik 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 sik. sik. Pancen nalika semana ndak kudang, ndak bopong minangka bisa neruske ana ing palungguhanku. Ya gene. Sliramu ora bisa ndidik marang putrimu. Saged Rama, Ramane. Banjur Bocah nakal. Ora kena diomongi. Putrimu ora kena dikandani. Inggih, Kang Mas. Putrimu ora kena dikandani. Mboten kenging, Kang Mas. Ayo kudune lak manut marang ibune. Nggih, kudune mekaten lah. Kenyataane ngoten niku. Kuwi apa? Kuwi ketoprak kok kenyataan iki. Wis meneng to, sing penting iki gaseh ngono. Dadi kenyataane ngono kuwi ya, Nduk. Ya ya ya. Nggih. Yen engko ora kena mbok kandhani, cukup pun Rama sing ngandani. Nggih. Nanging ora tau bali. Mboten nate Bengi kluyuran. kluyuran. Klambine kepiye? Klambine buka, roke sakmene, dodone dibuka. Lho. Pripun ngoten Lah niku? piye Kak? Kaya penyanyi sing viral Mayangkara Dengi tapi. Iya. Sik sik sik, anakmu. Lah kayak kledang-kledang kae. Belum. Yo yo yo. Iya. Jebul kaya mangkene kedadiane. Nggih, Kang Mas. Wah. Utami. Sopo? Utami sinten to? Kok Utami jeneng ngawur mawon? Putriku lan putrine ibumu. Kok ngawur jenengan? Tak jenengke Sri Utami. Sri Utami ini kok dereng dugi. Lho, kula menika garwane Kamto. Ora melak. Ya. Ya. Coba. Mbok yo seru. Ayo, tutuk ndasku. Ayo lek wani tutuk ndasku. Aku romlah lho. Senenono, Nduk. Putrimu senenono. Kowe iki wis tak kandhani aja ngluyur ae. Karo ibune kono sungkem. Nah, Kowe kuwi wis tak kandhani, Nduk, aja ngluyur ae. Upama dolanku ya aja nganggo klambi sing metetet kaya kurang bahan. Mosok gek mlaku-mlaku ning turut dalan nganggo klambi sing dodone kebuka, roke sakmene kuwi kaya. Aku kerja kelompok, Mbok. Gek terus irung iki kok disuntik kaya ngene iki. Terus apa janggut ya ngono. Terus disuntiki kabeh iki ditarik-tarik di karepmu ben ngopo to, Nduk? Kok kaya ngono kuwi, Nduk? Ibu lek ngomong wis bola-bali ora usah aneh-aneh. Dadi anak janggote disuntik ben ngopo? Sik. Nyapa? Mosok bojone carik tangane pusing kaya ngene. Oh iya. Ora. Goblok. Diambu. Ulu. Ayo. Iki nek dijak apa ora iso. Iki mang anu Mang, sekilas cerita keluarga ngono lho. Bareng aku dadi romlah lawane nyapa-nyapa. Wani kok lek wani. Wah ngawur kene isuk mepesne iwak. Ayo ditembangi Mas. Siap. Oh, tembangnya apa Mas? Loh, rame duet bareng janda baru. Janda Pas baru. Belok, ya. Neno neno ne. Ya. Awas, Pak. Yo. Yuk kanca-kanca siap. Yo, datoske Mas. Ya, duete. Hey. Deg-degan. Mas Luduk jajal. Kualat we. Kualat karo rom. Iya. Deg-degan Dik. Dik. Deg-degan jantung aku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ana aku ra apa bener sliramu wis pepisahan. Raja ndek. Tratapan Mas. Mas Luduk. Sempatan Mas, sempatan. Pisan kas Mas. Pisan kas Mas. Ya. Ora. Ngopo? Kalau mencolok dibisi mencolok to, biasa kok tak kira kok biasane. Oh. Didudul ngene. Oh, mak. Lekek ngono ya. Ini tak delok, dhek kan rada nyeret sithik. Iya. Tratapan jantung sampeyan. Age ayo ge apa? Sabtune malame Minggu dong ayo dadi kandilane atiku. Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Aja semono yen aku janda baru. Deg-degan, deg-degan jantungku, deg-degan nalikane aku krungu kabare, ora nyono aku ra ngerti apa bener sliramu wis bepisan. Mas, Sup, sup. Tratapan Mas, tratapan jantungku tratapan, ora kepanggih kalih sampeyan, tak kira Mas sampeyan isih bujang, aja bulan sampeyan duda anyar. Wes, ora usah dipikir. Sing penting tetep wong loro. Jejodohan iki selawase. Oh. Ora kena pisah-pisah. Ya lo, ya lo, ya lo. Agak gantune telo. Yen wis kang satu, ake ayo kendang opo. Sabtune malame Minggu dong ayo dadi kandilane atiku. Melo melo lo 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 melo lo lo. Wis tak hujan. Apa-apa ki nek wis chemistry Oh, ki iya. kepenak. Ngono. Maka angger bendina petuk ngene iki. Ya, anu dengaren kendangane kandam kok penak ki. Wo cempo sing kendang Oh, cemple. kancaku. Cemple. Sandingku Mas iki. Cintaku. Saka nyangka-nyangka del karo kowe. Ayo Bu. Paribasan durung ndemok wani bandel. Modal bensin seliter, motor putar standar. Tak amiri ayo tak jak muter-muter. Ah, iya. Iki waranggonoku terbaru Mas. Saya itu Mas. Urung pernah Memang melu. saya itu yakin terhadap panjenengan bahwasanya jenengan itu selalu mengangkat generasi-generasi waranggono yang Tulungagung. Iya no, Ingkang iki sae urung ngoten, Mas. urung tau neng nggen wayang ya Dek ya. Nggak tahu. Iki biasanya nyindeni tahlilan, yasinan ngene iki. Ngawur e kleru iki. Tanya, tanya sapa? Asmane sapa lho Cak Ayu? Dipun tepangaken nami kula Restu. Oh, Restu koyo jenenge bis jenengmu ya. Nggih. Restu ki Iki lah. duwe dulur. Pangi, pangi, pangi. Apa? Pangi kernete bis pelita lho. Golek mayang. Oh. Iya, sing- Kernete Iki mau eneng pundutan anu tuh. Saka Napa penjen Bapak Ika? Ya ngono lek ngaturi aku bopo ngono ya. Ya. Suarane kayak tau roh. Kok penak lek Kayak ngono. serak-serak basah. Judule Pasaran nih. Ya, Judulnya apa? Judule sate anu kok sing ngersake Pak Seno Sate. Oke. Bapak Seno Sate. Pak Seno Sate iki nyuwun lagu judule Sunduk Sate. Judule Sunduk anu ninggal katresnan. Oh, ninggal Ije, kata. siap ninggal katresnan. Saged ya, Dek ya, restu ya. Insya Allah Iya, ya. saged. Jajal saiki dijajal dhisik. Kendangane ngangge kendangan jaranan lho kowe. Nggih. Awakmu kan kondang tukang jaran to. Jaranan. Iki tukang jaranan lho Mas tak Oh, juko. alah. Ibuke mawon kula mboten. Bojone Mas Kluthuk ge tukang jaran no. Oh Dek nggih. iki numpak jaran lagi metu kok panggung Langsung langsung mlebu rumah mudhun. sakit tok. Sebabe Lah, telusupen gedek. punya tuh jaran tika. Ayo Jal, pengen robahe awakmu aku. Yo. Lah mu kemalan aja mung ning ngisor ning dhuwur panggung kudu kemlalet. Ya, ya. Jan Kang Hasim nek golek sinden sok pinter-pinter. Iki sing golek khusus aku kok. Oh, iya. Liyane tak sortir ndak oleh. Ya. Iki kudu golek aku dhewe. Wis aja reko-reko borong lek. Yo. Enggak. Kok gek wong iki ketok lho. Iki sing ngejak sapa iki ketok. Sinten? Manajer iki sing kene. Sinten, Mas? Mesti ketutne. Agung lho. Dadi Ayo Jal. Yo. kakane dik. Nangis sakjroning Nangis sakjroning atiku. Ayo. Nalika sliramu ninggal aku. Hop. Ya. Bocah iki sumeh mesem men. Demen. Oh, iku saru mesem terus kok gendeng saru kuwi. Ya mboten niki tasik waras nggih Pak sekolah. Waras. Iya. 2 jam iki waras, kok baru gendeng. Loh, lek gendeng neng budaya ndak apa-apa, selalu ngudi ngono. Wis dom iki balik tahun 2012. Sindenmu enek sing jenenge Yosi wis kaya iki. Ah. Suarane persis lho. 2012 niku kula tasik lahir, Pak. Oh iya. Raine resik, gitoke sing ireng. Bisa tak golekne pemutih kowe. Ayo diaturake. Ninggal katresan. Ya. Ya. Loh, piye ta? Maksudnya iki apa? Mas, awake dhewe nyambut gawe wis pirang-pirangane taun. Aja ngono cara Mas. Kowe nek gak seneng melu grup liya, Mas. Sing ngene. Ya. Langgam biasa sing pertama. Hop le, hop hop hop. Jaranane engko sik langgam biasa. Sing salah ya sampean pemimpin ra tau latihan. Ora usah dilatih, bodho ngerti kok kuwi. Padha ngerti. Alah alah, asine ya omong tok dhuwit mangan kuwi. Ayo diaturake. Ya. Diwiwiti saka origine. Net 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 not. Ayo. Oh, kuwi rebat to kuwi. Ndak. Yo bake awake. Ah. Sing numpak sing kene. Ayo Dinda Mary apa Mia Amelia? Oh, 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 oh. Eh. Ya. Yen kae mau anakane Mas. Nggih. Iki blantungane. Iki mbok-mbokane. Iya. Iki. Junior kali senior. Heeh. Lah iki sing kidul dhewe malah koyo pasar melarak no. Aure iki Iya. kernet kol soko. Niki jenenge Dinda Asmorawati. Oh, Dinda Asmarawati nggih. Iya. nggih. Ingkang menika Mary Tobrut. Meta Brut. Ingkang menika Mia. Mia Anjasmara. Mia Aprilia. Mia Aprilia. Kok ganti-ganti jeneng kok. Kowe kok nek diparani jaluk sumbangan tuku klambi sekolah. Gak. Iya. Aku pengen Suaramu bertiga. Bertiga iki suaramu dadane siji, lek dadi siji engko dadi awakmu koyo wong jenenge wong engkel-engkelan ngono ya. Nggih. Tembange sumanding. Hmm? Sumanding. Sumanding apik-apik apik iki. Jogetan sak suaranya harus sama. Ah, yen iso sampean atraktif, Nduk, mergo kan ndereke Pak Eko mesti kan kompak rame. Yen iso sampean ki atraktif sing sitok menek terop karo menek rijing dadi ya. Sampeyan ngerti Sumanding apa ora? Sumanding ki alun-alun kae Kauman. Kae nggon ngulon sithik. Sumanding terus lagi Sumoroto lah ngono bablas. Bakul pecel teri. Ayo diaturake. Pengen tak delok obahmu cah telu. Iya. Ya. Ya. Wis lurus apa rong sape iki? Sape, sape, sap, sap. Terus. Siap, Bro. Eh, Sing nyiapne payo aku. Oke, Pak. Nggih. Ya jal siap dhewe lan Bro. Ayo jal. Siap, Bro. Sing siap. Siap, Bro. Ah, terus Lencang. Samping endenek ya. kencang kanan. Lencang kanan. Gerak. Wis Iki biyen Ora usah cedek-cedek. Ya lakon ada. mulamu ki bayar apa? Wong iki wis SMA ora tutuk meteng kok. Eh, ora ya Pak. Ora usah gawe basa Indonesia yen ora paham. Coba wae. Wah, Yo. sing parah. Ayo. Syoko, Arso. Apa? Makito kito. Jaranan iki. Jaranan, apa yang dadi? Ora, dadi ngruwek. Syok. Grep. Awas. Ngenpet. Apa kuwi? Lengan dilempit. Nah, ngono lho Jawa. Ngan ngen ceng. Apa? Tangan tengen kenceng, kencang kanan. Nah. Ayo, Nduk. Nah. Nganpet. Tangan dilempit. Ya. Awas. Awas. Ringak. Apa kuwi? Rai ndangak. Oh iya. Nah, pas. Nah. Ngan gem. Oh, tangannya gegem. Terus. Ngan ngen ju. Tangan tengen maju. Ayo tangan tengen maju. Ah. Jiding. Apa kuwi? Driji nduding. Ya. Nah, ciburung. Apa kuwi? Driji mlebu irung. Apa eneng kok barisan? Oh, iya. Barisan apa? Yo, semanding, semanding, semanding. Yo, diaturake. Saestu. Mas Ninik, Mas Utuk iki sampun sawetawis sangu nggih, Mas. Gojek geguyunan. Nah, niki. Ya. Kula nggih namung damel penget mawon, Mas. Pripun? Kanggo pangiling-iling. Heeh. Muga-muga awake dhewe golek ngilmu kena kanggo sangu. Amin. Ingkang baku bahasa-bahasa yang baik, bahasa-bahasa yang bijak, monggo kita tanamkan dan kita berbagi ilmu. Mula aja rumangsa sugih ning ngelingono nalika prosesmu mbiyen iso sugih. Iya, Mas. Aja rumangsa duwe ning ngelingono nalika pas mbiyen sih ora duwe. Aja rumangsa dikenal ning ngelingono nalika mbiyen sih urung akeh sing kenal. Amin. Mula ngen dalu niki kagem warga masyarakat Candi, insyaallah menika nggelar budaya ing samangke tetepa pinanggih Rahayu Wilujeng Widodo tebiaken rubeda nir ing sambikala. Mbok bilih wonten kalepatan kula panjenengan nyuwun agung isih samudra Siap, pangaksama. siap. Insyaallah sok kapan-kapan panggih malih. Amin, amin, Mas amin. Luduk. Kula tetep bos muga-muga sing nanggap selamat sing tanggap selamat monggo tepalu selamat sing dodol selamat sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggih sepisan malih. Dereke, dereke. Ayo Nduk neruske laku aja nganti ninggalke kawas padan.